Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Wage 3 Juli 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak, adiyuswa setya, adiyuswa setya. Ibrani 2 ayat 1. Marga saka iku kita kudu luwih tliti anggon kita nggatekake apa kang wus kita rungu, supaya kita ora kentir katut ilining banyu. Para adiyuswa, nalika yuswa sangsaya kathah tamtu kathah cariyos sing gesang. Wonten bab kasil, gagal, bingah, nanging ugi wonten cariyos pepalang ingkang lami ingkang dipun lampahi. Ing lampahing gesang punika saged ugi iman punika kendho kenceng. Wonten mempeng pandonga nanging ugi nate nglukru ing pandonga. Ibrani 2 ayat 1 ngendika, marga saka iku kita kudu luwih tliti anggon kita nggatekake apa kang wis kita rungu, supaya kita ora kentir bekatur ilining banyu. Panyerat Ibrani ngemutaken, amri pasamuan tliti migatosaken menapa ingkang sampun kapireng, amri boten keli ing ombaking jagat. Iman mila kedah kareksa awit kawilujenganing Gusti Allah lumantar Gusti Yesus punika sih rahmat ingkang langgeng. Gusti Yesus ngasoraken diri minangka manungsa, rela sengsara seda sinalip murih kita pikantuk gesang langgeng. Sih katresnan lan pakaryanipun ingkang nyata sanget lan boten saged kagentosan dening liyan. Para adiyuswa, kanggenipun adiyuswa lan kita sedaya, pangandika punika ngersakaken murih kita setya ing Gusti. Kasetyan dadi gesang tanpa perkawis, nanging miji gesang tetep pitados sumindhe ing Gusti ing sedaya kawontenan. Senadyan raga ringkih, yuswa sangsaya kathah tamtu sipun Gusti sangsaya ageng. Ing tata padintenan setya maujud gesang prasaja, setya ing pandonga maos kitab suci, nindaki pakempalan dados tulodo kangge anak putu. Pengalaman ing gesang dados paseksi ingkang nyata bilih kasetyanipun Gusti boten ewah. Mugi para adiyuswa sangsaya setya dumugi pungkasaning wekdal boten keli ombak ing jagat lan tansah caket raket ing Gusti Yesus sang sumbering kawilujengan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika amri kawula para adiyuswa tetep kenceng pitados gondelan kalian paduka setya ing paduka. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan monggo paduka ingkang reksa paduka ingkang mitulungi langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe paring kegiatan, paduka ugi badhe maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken para lare kawula sae ingkang sinau makarya gesang ing bale wismanipun. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan mitulungi matemah kapitadosanipun tetep kenceng dumateng paduka lan paduka berkahi ing sauruting lampah anak putu kawula. Kawula pasrahaken komisi adiyuswa ing gereja, klase sinode, tabloid adiyuswa, wasita adi lan menapa kemawon kangge para adiyuswa. Kawula pitados sedaya menika badhe ndadosaken imaning kapitadosanipun para adiyuswa sangsaya kenceng raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula
Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah semua adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.